Aja saoba-obae. Lho, lah piye aku lah? Sing jeneng tari iki nganggo komposisi. Nganggo gerak yang dinamis. Nggih, maksudnya nek Mula tari iki ana kalangkinan. Mula tari iki ana kalangkinan tang kambeng, menjangan rangga. Trisik, impor. Lho, ngono kuwi kok minjur saoba-obae. iki maksudnya nek angguk kan waton megol wae ngono lho. Ana maton megole rasa nanggap kowe golek entok 8 e. Lah ya salah sing nanggap ya bolos eno iki ming ngawur ya sapa iki. Mentok 8 disetarke wis megal-megal kaya banget karo melek. Sapa sing nare tunjuk tangan ayo bolose nanti. Ya ora wong kuwi wis sawerane bolosena kok ya. Ya mulai ya. Iki gene ya. Atas banget oleh njeget nganti kemringet. Ya, saka apa? Saka ayu. Tembange piye ta yuk kae? Saya cari manis kembang melati. Iya ya kuwi. Saya cari manis kembang melati. Walah iya. Marina saya cari di Batavia. Walah iya. Kowe iki ora sok ngawur nek ora dong seneng aku. Iya. Yo. Mangga. Bolo kok malah engko nek aku tiba ditulungi. Kang Sena lagune. Oh, tak kira nek krunguku engko aku tiba ditulungi ya ngono. Yo. Mangga, yuk. Ikan cucut mandi di laut. Ikan cucut mandi di laut. Karena ombak bergoyang lembut. Andang-andang dia hasut. Jangan dipandang tadi kepintut. Saya cari manis kembang melati. Saya cari manis kembang melati. Melati juga yang manis kepada saya. Ala aden saya minta, aden siapa yang boleh? Ala aden saya minta, aden siapa yang boleh? Kasih tuan yang manis kepada saya. Saya cari manis kembang melati. Di saya cari manis kembang melati. Melati juga yang manis kepada saya. Ala aden saya minta, aden siapa yang boleh? Ala aden saya minta, aden siapa yang boleh? Boleh kasih tuan yang manis kepada saya. Kok piye? Kuwi isih ora cakepane kuwi. Asing meneh mau wis Mas. Ora iso. Hah? Ya wis wae. Ora kuwi iso wae kok Gatot-kacane iso maburi lho. Ora iso mabur, Pak. Ana kuwi Abimanyu ra iso mabur, Abimanyu ra iso mabur. Abimanyu ra iso mabur, Gatot-kaca malik kutub. Gitu ya. Apik tenan. Ayo kuwi. Wah, lha istimewa iki lho, penonton langsung mundak menjadi kok sudah 40-an. Maune pinten maune? Maune 10.000 kok dadi ming kari 1.100. Ayo apa-apa. Ora nyatane mundak ngono nganti tekan saiki sak channel 10.000, urung channelmu. Kuwi ya sekitar 13.000 meh 14.000 penonton bengi iki. Heeh. Apik tenan iki. Ati wasle dandan mining-mining mengkon Abimanyu ra iso. Blong-blong.
Blak-blak. Apik ya iringane, Gong. Apik apa? Ame ngono ae aku wis ame dong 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 kudune iki nganggo dung dung jeng jeng dung dung tak dung tak jeng jeng. Gleng iki nganggo ngene iki. Ngono kuwi barang ame dung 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 dung. Ablak-ablak. Dung dung. Ablak-ablak. Name ngono ae nyurung truk ban jeblok ae ablak-ablak. Kudune kan enten sing Tresnawati. Digawe wuyo. Modar, ayo kuwi santa di Kresnawati dikawin ucul. Ngawur lho. Tresnawati digawe wuyo. Digawe wuyo. Kok malah Bagong iki. Tresnawati dikawin ucul ta. Ngawur ora. Sampeyan nggih. Ah ya wis matur sembah nuwun wis sah iki saka kanca-kanca Balasena ya. Wah ya. Jos tenan, heeh. Ah bojone wae gumun kok ngancan. Lho, bojone sapa? Bojone Tatin. Si Mas Tulin ndeloke ning sindi-sindi karo wah. Terus nang omah ora tau ngono kae ya. Wah. Komeng begegek meneng wae ya. Wah. Apik tenan. Heeh. Sesuk ngene wae. Sesuk ki sekali-sekali sindene awake dhewe kon nglatih angguk karo Tatin terus iringane ya kon nglatih. Dadi nek pas gara-gara kae iso anu dendeng dang tak Tresnawati anta Tresnawa. Awang. Terus sinden polu ngadeg kabeh. Oh iya. Wah, kowe iso tenan iso ngedonke rega. Ha iya. Anu munggahke rega maksud. Heeh. Laru le omong. Ha iya. Ya sing pungkasan. Ya, iki. Kita tampilkan. Ya. Direktur perusahaan Tape. Ya. Edian saiki le ngirim tekan Solo barang. Ha iya. Gleleng. Ha iya. Bojone iki kulino pamer dadi nek pamer ning story iki gleleng. Kirim tape ning Pontianak, bosok. Akale ora dienggo. Ketoke men ketok laris ning ora nganggo kepinteran dadi wong sing maca ya iki bosok tapene kaya tekan kono wis ngeset. Ha iya. Ya ora apa-apa. Pamundutan saka Pak Edi. Ya Pak Edi sapa? Oh muni asli tengah. Ketak. Pak Edi karo Pak Edi tok. Oh iya. Ki ana pamundutan mau kersane Mbak Ayu ning ya didumrata merga sindene iki ya papat. Heeh. Sesuk wis mulai di bulan Juli. Ha iya. Wis ana pirang nggon? Ya iki Dokara wis 11 nggon lah. Wah, ya lumayan. 11 nggon ki adoh-adoh apa cedak-cedak? Ya nang kene iki terus. Ya ora apa-apa sing penting jalan. Jalan nyatane ya. Do gajian ya senenge ra jamak-jamak. Ana sing muni tepat karo perkiraanku. Sapa? Iki sih Abimanyu ra iso mabur iki. Iya. Ya, mangga. Arep ngaturke apa Mbak Wayu? Heeh, ya wis apik. Durung, durung ngomong ta, urung. Sing cekak mau nih, Pak. Wah, apik kuwi langgam cekak. Heeh. Sing cekak iki maksudnya tembange. Oh iya. Orang ngira mawon, Pak. Orang ngira. Orang ngira. Apa terus? Ora ngira. Wah, aku jane sirku meng pengen kowe iki nganggo bawa lho iki. Oh, nggih. Napa, Sing Pak? swara ben latihan swara ora Wong bendina kok meng deham-dehem wae. Weh Pak Seno. Yo, Sarung jagung mawon. sarung jak iki apik iki. Heeh, kejaba iso dienggo kemul. Ora rumangsaku kowe iki. Omonganmu iki lho, Gong. Kowe iki nek turu ra iso nggo sarung ah? Ayo nganggo.
nek mangsa bedhidhik ngene iki kemul sarung penak banget. Heeh. Engko nek wis dienggo kemul digumbah diresiki supaya ana aja nganti ana apa jenenge iki gupak najis mugolado. Heeh. Diresiki iso nggo salat. Wis sarung ku mau. Heeh. Tuh. Lamun sira oh biyen dek urung gerok wah lomba apa-apa menang wayu panjat pinang ya juara sami hanu sing lanang nek muni kon lomba meniup balon jan senenge ra jamak marai kleru Pak. Angga guru kaki wah cakepane ngemu surasa sing apik lamun hami ora kaya liya cakepan ora runtut manungsa kang nyata ingkang gedhe martabake ingkang becik ngandel ora suarane apik bocah iki aja nyepelekke sar tukang roh ing hukum Kang Sarta weruh ing hukum golek bojo ki sing weruh hukum paling ora ya jaksa kang ngibadah genti karna lawan wah geleleng itu kuraka engko lawan wah jas tenan mulih nggawa amplop tekan ngomah bojone ceblek nggawa amplop ayo ayo maksudnya amplop iki diwenehke bojone nyobu bayare heeh syukur syukur oleh wong Karno meneh. Wah, waduh tekor meneh iki. Ha piye? Kayak aku krungu sing muni, iya ngono ketok ning ruangan sego e. Wah, edianane. Wah, wis. Wis jan. Nane ingkang ingkang piye? wus
hatiku. Ayo, saya. Wewe ing liyan iku pantes Gugur bunga uranana. sira guranana kaki sartane kawru ana Buka bonanggong. Oke, aku nek kon buka bonange tanggap. Yo. Buka bonange sarung jagung piye? Oke. Teng dong dong dong. Dong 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 dong, teng dong dong dong. Temlong temlong. Wah! Lelo temlong temlong. Oh, dudu sarung jagung. Sarung jagung bukannya deng dong dong dong. Mandek. Ada ambil napas sih. Dong deng dong dong. Deng dong dong dong. Mandek meneh. Deng dong dong dong. Deng dong deng dong dong deng deng dong. Deng dong tak tak tungklang temlong temlong. Nena na nena nena. Anarkis sekarang. Goblok kok bingung. Wah. Ayo, rasa kowe sing buka. Santoso ayo. Ayo San. Terororo. Terororo rero rero temlong. Ya. Wis ya truk ndak kembo suasanane. Iya. Tur dasare ya wis ming kurang 15 menit. Apa iya? Iya. Waduh, waduh, waduh. 15 menit tenan apa piye truk? Lah aku bar nilai jam kok. Ayo kek ceket-ceket nderek Bapak Semar wis dhisik le mlaku ayo. Yo. Lang-lang yang griya mangu mangungkung